Sing bejo sinten? Mboten kelampan kedhe. Hah? Kelampan. Jur carane piye? Nyatane kaya ngono. Niki wonten marginipun ampun watos. Marginipun panjenengan kedah mlebet wonten ing Taman Pamargi Putri mlebet saking wiking. Ya. Dipun goncak kemawon. Kaya ngono. Monggo monggo.
Zulaika. Ya ampun. Mahkotane iku lho. Lek ku golek yang blebek karo mangsaku tak dekok sak ngono ya ora. Ora ana jebule mladi. Nggo iku adike. Sanum iku. Duh, Sanum. Ya awalnya Ya piye? Sanum. Ngeluh ta ora iku kok lek Ya Allah. Tak kira sapa? Sanum ya wa cantik. Sing sunati Sanum tak sapa jadi. Ora. Angge, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wangin melih nggih, Bapak Ibu sedaya kalih kula sak kanca menika rombongan saking Wayu Manggala. Bola bali awak dhewe sowan wonten Tegal Dawa nggih. Alhamdulillah dinten menika sowan dalemipun Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Bapak Siban kali Ibu Zulaika. Bapak Siban kalih Bu Jul nggih. Nggih. Dalam rangka acara Walimatul Hitan, Adek Nur Hikam. Dek Nur Hikam karo Dek Sanum iki ta. Karo Dek Sanum. Kok ya ora rewel ngono Iya, ndelok. kok meneng ae. Dek Nur Hikam mana nggih? Halo Dek Nur. Teng pundi Bu? Teng pundi? Oh, teng alah. dalam. Dereng mari Bu sunate Bu. Sampun, Sampun. alhamdulillah. Mugi-mugi Dek Nur tambah pinter nggih. Amin. Tambah soleh tansah ngabekti marang dawuh wong tuane. Amin. Sekolahe pinter, ngajine ya pinter. Muga-muga apa yang dicita-citakan tersemogakan. Amin. Tersampaikan nggih. Mugi-mugi Pak. Bapak Siban. Pak Siban yang pundi ya, Nas? Wes kenalan karo Pak Siban apa belum? Dereng. Mosok jenengan, Pak? Pak Siban duwe gawe mosok topinan. Topinan ora badikan ngono. Pak Siban nggih sembah nuwun nggih sampun Nggih. andhem rezeki kali kula sak kanca mumpung iki jes suasana Ramadan Nggih. ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin. Iki apa mboke Sanum kok ora dandan kaya Sanum sisan mangke. Iya, kok ora melo nganggo gelungan iki mau piye? Nggih, mugi-mugi rezekine Pak Siban. Pak Siban sakeluarga tansah banyu mili. Amin. Lumintu pinanya seger waras adem ayem keluarganya panjang yuswa. Nggih. Apa Pak? Napa? Langge apa? Madiun Madiun Imboya. Ngawi. Imboya. Klambiku abang mbok kei mentah lah yi. Lah iki mang aku wis panjere iki iya. Kopake. Loh. Abang. Lah ya Abang 5.000. Oh, alah ora iki. Nggih, Pak ngersake Madiun Ngawi nggih. Mbok menawi Dek Nur minta lagu, ayo lho ya. Nggih, napa Pak Siban? Pak Siban upami ngersake tembang sumangga. Monggo. Nggih, kula sumanggaaken. Nggih. Bu Zul. Bu Zul mana Bu nggih? Zulaika. Bu Zulaika, lho. Ndak doteng pundi no. Maca. Alah yo yo. Iki kok aku dak kalah cantik karo Bu Jul iki. Kalah kabeh iki wis kalah karo Sanum ngono kok Nggih monggo Mas Hari katuran wonten Madiun Ngawi nggih. Alusan ya ora apa-apa, koplo langsung ya ora apa-apa. Mumpung streaming bareng RHS syuting. Nah, yang lagi nonton streaming juga selamat siang semuanya ya. Nggih. Tamu undangan yang sama rawuh sugeng siang sedaya sugeng mirsani. Ya, monggo Mas.
aturan minangkani pamundhut saking Bapak ingkang Saking bapake. Madiun Ngawi. Nggih. Sampun kula aturi nggih Pak nggih. Heeh. Kirana ing penggalih mbok menawi badhe mundhut tembang wali sumangga. Nggih, badhe tanduk monggo, Pak. Tanduk nggih monggo. Ketoke kok anteng ayem, tentrem terkendali ngono nggih. Napa niki saking ibu-ibu Mbak Yu yang ada di depan Mbak sini Mbak mau iki request lho. lagu? Ayo lho Bu, mumpung aku tawa-tawa lho Bu. Bu. Apa? Ayo, apa nyanyi dhewe ya? Ayo. Tak tawani mah. Hi, Sekti. Sekti ku lagune piye? Sekti nek nang kono Piye? 75 lho, Rom. 75? Iya. Nek nang kene? 150 ta. Lah kok 2 kali lipat. Munggah dure. Oke, kalau belum ada permintaan. Belum. Iki mbaknya minta Sekti langsung dikasih Oh, iya. dicapcus aja deh, nggak usah pakai lama deh. Jus. Iya deh. Ini yang lagi nonton streaming berapa ribu orang Mas? Aku mau Pirahan? tahu deh. Oh, 4. 4. Wow. 4.000. Ya Allah. Ijek siang ijek padha Oh bergaul, iya, ada sayang. kerja. Ayo, ada Sekti nggih? Nggih. Iya nyanyi. Iya. Mbak Tan. WML Pasukan Langit. Sesandingan aku cecero kowe senadyan wong tuwa marengke banjir banget atake penting aku kowe iso dadi
sudah tak kasih langsung tak puter, tak bablaske langsung tak kirim nang sampean langsung ya. Tanpa perantara apapun ini langsung wae ya. Mungkin Pak liwat kok Rom, ape mengguri rono lho. Mas aku kegeden rasa. Iki ayam tentrem iki kok. Ayam tentrem ya kemari para jinawi ya pokoknya. Murah sandang murah pangan. Amin dengane ngono sayang. Nggih. Pak sing gangguan kersa aku kok lali terus to. Pak sapa lho? Iki Pak Siban. Pak Siban niki mboten nyersake tembang napa pripun to Pak Siban? Pak Siban. Napa nderek dipacaki lho. Ora Pak Siban kados ingkang ngagem bathik menika nggih. Nggih. Malah madhep kok malah ora sanggit ngono. Pak Pak Siban. Mbok nggih jenengan niku ngersake tembang ngoten lho Pak. Pak. Upama mboten ngertos lagu alah umume pripun ngoten. Nyawer mawon ngoten lho Pak. Apa? Arum nek ngoten niku mboten pireng Pak. Cobi nek abang-abang ngoten niku lho. Cetha. Saiki roan iki. Iki menawa dikirim anak Ilham. Ora. Kira tidak di perantara. Ya wis jangan tidak ada permintaan ya dari wis saya. dinyanyian siji-siji ya. Panggil satu persatu penyanyinya. Ya Mbak Gita kecil. Gita kecil. Nyanyi lagu apa sayangku cintaku? Lintang asmara, Mbak. Lintang asmara Mas Ari. Langsung diputer Mas Ari bersama Semruel Musik Oke Plokan, tidak pakai lama ya, kita main cepat sekali iki pokoknya kok bis patas iki. Ambur penumpang nyatane ora ana penumpangnya belas ngene kok iso. Mas Dalam Gita kecil loh iki.
nggih nggih ditenggoriin nggih Pak nggih. Niki wong susah saking bapakmu Pak Ali. Pak Ali Syukron. Ya iku pokoke sunane wonten selendang biru. Niki juga ada atensi yang masuk dari WML Blora Kota Mbak In. Oh, saking Mas nggih. Boten. Oh, tetanggamu ya Mbak In Iya. ya. Bang Husky, betul? Sunane wonten tak tunggu balimu mungkin katuran nggih. Niki dilanjut ya. Dilanjut ya. Nggih, dilanjut. Biasanya Sing numpak jaran ben numpak jaran. Oh, kok menawa jarane melu joget-joget ya sayang ya. Senengen. Ya katuran wonten selendang biru Mas Ar. Ya. Lagu iki ndek iki lagi bar tak rasani kok ya metu. Rasane metu. Angger dirasani mesti metu ngono ya. Dalam apa tak kira ngundang aku. Ora, kowe iku kok senenganmu ngono iki lho, Rom. Mbok aku nek wayahe ayam tentrem jawane kudu diundangi ngene Wong iki. buah dek gawane gudi-gudine ngono ya. Wong wis adate wong Tegal Dawa ya ngene ku sayang. Ngene ku tandane tangga teparone ki yen ana tanggane sing duwe kajat apa duwe gawe ki ngedulur. Oh nggih. Lah harus gitu ta. Itu yang dinamakan sosialisasi Iya. sayang. Monggo Mas. Iku Dek Hikam ya. Iya. Pras. Asik.
siji sayang. Nggih. Yuk lanjut saja nggih. Nggih. Dek Nur sapa? Dek Nur Hikam. Dek Nur Hikam. Ganteng sekali. Sanem iku wis santike ngono kok gak wani numpak iki piye? gak apa-apa no. Apa tak genteni aku ya? Oh, aku yo melu antri ya. Ayo Mas, diaturi wonten nganu. Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu. Saking WML Blora Kota. Iya. Iki mergo dari Blora sing nyanyi kudune wong Blora. Cus.
jan niku tega trae. Kadung penak kemok misi masa mereloro piye Mas Resane. Nggih Pak nggih. Enggak, gantian sayang. Wes bar. Oh. Lho tek ngono kepiye wae? Kok kebu biru? Yang di belakang ready nggih? Soalnya disuruh sudah. Ora toh. Hah? Yang belakang siap-siap. Iki kita sing menyaksikan genten alah kobong dek ini kok.
balik auto naik balik ora festalin ae. Senengane ndisi iya gendong. Iki pripun di gacetke nggih Bu Ibu nggih? Nggih. Wis ora digagas. Enggak, iki mau lak nyeneng-nyenengke Dek Nur. Dek Nur Hikam ditumpakke jaran diiringi mbak-mbak cantik, mbak-mbak mayoret nggih Bu nggih. nggih. Iki mang mayoret kondil leh Bu. Saking pundi Saking niku pundi wae? Bu? Drambene. Sale. Sale, lah kok ademen kula lak saged. Wong kula nggih mantan Mayoret. Barongan. bakul Barongan tomat. Triwel. Senengan iki. Wong kok sajake ora percaya nek aku mantan mayoret. Aku ape ora sida. Kon nganggo sandal pirang-pirang senti. Belebeki wong. Iki mlaku to ora leh. Nggih Bu, sekedap nggih Bu nggih. Undake nek lara ya acting ngono. Ya, ya. Namun Ya, ya. Ya, ya. Sampun nggih. namun kau dimulai yumalu sama Sampun nggih, Pak Bu nggih. Kula bajetke nggih. Nggih. Tembangipun Banyulangit Sunan saking Pak E kang ngersake tembangipun. Iku langsung Wong simpati karo dene kae. ketoprak- Mas Aris lho iso jaipong ndek ngiroh ya kene ya. Ora ngono. Piye? Biasane nek ketoprak liya iku dak orjene mek siji. Iya. Nang kene loro jane Loro. kon nyendang kene. Ayo lah Mas Sitik ae. Aluk watono.
Iya sing kleru terus. Watono ae seperti basike ning kendang ya. Kan gak ero. Elek kabeh ya awak Piye iki? Monggo kalih ngranti Gusti Putri sak tembang nggih Bu. Bonus. Kersane lakone tuteng nggih Bu nggih. Banyu langit Mas nostalgia iki. Bonus. Mas Aris jaibangnya dipegang dulu Mas Aris. Jaibangnya dicekel ya ora apa-apa. Iya. Suara angin sing ngeridu ati ngilingake sliramu sing tak tresnani dingin nangis ngetoke lone pipi swira weru senajan ngono iki ngalemo ngalam ning dadaku tambanono rasa kangen ning atiku ngalemo ning aku
siang menika mangken dalu pun lajengaken palenggan ditata serapi nduk. Mangga Dara. Mangga Dara katuran lenggah Dara. Terus pundi Dara? Sedaya kewajiban sak menika sampun rampung Dara. Hah? Aduh ngene iki lali kewajibanku. Kewajiban dhewe-dhewe eling-eling ta ora? Aku ngene iki ra tau nindakno kewajibanku aja kok ndara putri lho ya. Jenengan Dara. Waduh. Kula niku bagian obiak-obiak Dara. Babagan kewajiban nek mboten diobiaki niku penggehane mung film Dara. Nggih. Paling abot Dara. Nggih. Lah nggih jenengan. Terus pundi Dara? Bentene pripun? Alah biasane nggih kados ngeten kok Dara. Lho, jenengan napa ingkang jenengan penggalih? Susah. Napa kira ngene kula ngipun jenengan? Lah napa Dara? Lagi Dara takon. Dados badannya jenengan sing luput tak Dara. Jenengan iki nggih pun umur, nggih wancine jenengan niku pun angsal bojo wonten kok Dara. Nek dijodohke kok mboten kurang niku pripun to Dara jenengan? Lah upami kula nek dijodoh to, kula nggih nomor siji. Siapa ya? Kenapa tengok buka nganggur siapa iki? Buka dhewe lho. Maksa buka dhewe. Ora ngono jane nyimpen apa? Kula mboten krasa. Yen ora krasa liyane. Kula baleni. Wah, mari geton, Dara. Tetep ora krasa semene. Iya. Karo gedang pipet sing kok cilik iku nggo-nggoan kok. Niki piye? Raja sing bungin niki nyuwun sewu nggih. Jenengan iki sinten kok lumebet wonten Taman Sari? Aku Adipati Sanggabuana. Sanggabuana niki sing setunggal. Aku Adipati Jayaloka. Adipati Jayaloka. Oh, nggih. Wis nggih. Nggih, pun. Tok. Nggih. Iya. Gimana Pak aku iki orang pasmit suara iki aku kok lho. Tahu ini lho piye? Ini napa niki? Pawongan kalih niki. Kene pawongan sing lamar aku piye? Niki sing ngajeng lamar jenengan. Halah-halah. Awak kan Dara Putri ra gelem lho